sasi lawase kowe lunga ora ana kabare pamit karo aku lunga mung seminggu ra nganti setahun ngene neng kene neng kutha Surabaya uripku tansah keloro-loro ngenteni tekamu rino wangi ora turu nang stasiun Gubeng dadi saksine arep turu aku tansah eling kowe arep mangan aku terus eling kowe arep mulai nyawang sepur eling kowe tak anteni selawase kowe nang kene yen pancen kowe ra bali kabarono aku iki ben tentrem atiku ora nganteni neng kene neng kutha Surabaya uripku tansah keloro-loro ngenteni tekamu rino wangi ora turu nang stasiun Gubeng dadi saksine arep